Halo rek, Basaraya paling ruame nang Surabaya. Borong Giant Pack karo paket snack nang kene serba 10.000, mlebune gratis. Lumayan kan mari oleh THR wake entekno duit jajanmu nang kene rek. Iso jajan aneka snack koyo ngene cuman 10.000 ane oleh wake dan serok sosis bakso. Ojo kaget njupuk sakmene akeh cuman 25.000. Dadi langsung mampir ndek Bute OT sing ono ndek Basaraya Surabaya. Nah, lokasine ku ono ndek Mall Grand City Surabaya tanggal 7 sampai 15 Maret rek. Delon wong-wong padha ruame antusiasme nih rek. OT iki panggono ono ndek ngarep iki dadi gak usah khawatir warnane mencolok abang wong-wong padha mbuworong. Iso pisan pukul beduk tenggo berhadiah. Sing pertama promo 100.000 dapat 5 oleh sakmene akeh lho rek. Full iki sak kresek 100.000 dapat 5 mbuwati tok sih. Terus sing 10.000 ono free Gumi Pot, walujar karo mix pack koyo ngene 10.000. Sing 15.000 ono tenggo party pack sakmene gedene karo blaster festif lho rek. Iki Gumi lebaran 30.000, tenggo duotine cuman 20.000. Ping luwih gede maneh ono mega ops plus tali iki cuman 60.000. Egi pack susu tenggo kit isine 12 cuma 50.000. Terus yang 100.000 ono tas kleri susu tenggo isi 12 susu karo Gomiko botol drink rek. 200.000 ono tenggo brownies Giant Pack sakmene gedene karo tas boneka. Lumayan gawe jajan riyoyoan langsung borong omrene soalnya ancen regane semurah iki. Lek transaksi minimal 50.000 oleh pukul beduk tenggo dan pastine langsung berhadiah koyo ngene rek. Wis nang kene langsung mampir ndek Bute OT ono kristalin pisan. Rata-rata wong-wong padha borong jajan sakmene akeh. Soalnya ngerti rego dan pastine mbati rek. Nah, lek awakmu mampir ndek Bute CV pisan nang kene ono kesempatan serok sepuasnya sosis bakso cuman 25.000. Lek menurutku iki luwih mbati banget sih. Serok sepuasnya sakmene akeh lho cuman 25.000 rek njupuk toton sing rewapi ojo sampai lugur. Tapi lek wis lugur ya ojo njupuk maneh rek. Nah, iku kabeh termasuk karo aneka saus kalian bisa pilih. Ndek kene pun yo menjual snack tray hargane cuman 25.000 karo kids meal cuman 50.000. Langsung iso nggawa mulih kotake rek. Langsungnya blonjo sakake mungkin simpan struknya dan dapatkan kesempatan untuk bawa pulang hadiah TV karo kulkas. Pemenangnya diumumno tanggal 15 Maret yo rek. Jadi gawemu kabeh gak usah kesuwen langsung mampir ndek Basaraya Surabaya sing lokasine ono ndek Grand City Surabaya sampai tanggal 15 Maret gas kan.